Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Wasadisu lan utawi kang nomor 6. Saking napa niki? Saking rukune salat. At-tuma'ninatu iku tuma'ninah. Jadi sing nomor 6 mau rukuk ya, rukuk sadurunge kan rukuk ya, rukuk terus bariku nomor 6 adalah napa? Tuma'ninah. Tuma'ninah iku apa tuma'ninah? Wa hiya lan utawi tuma'ninah sukunun iku anteng ba'da harakatin sakbadane obah fihi ing dalem ruku ay ar-ruku'i tegese ruku. Jadi sing nomor 6 sakbadane mau ya sakbadane napa ruku niku wonten tuma'ninah. Tuma'ninah definisi tuma'ninah niku napa? Anteng sakbadane obah. Utawa engko lebih detailnya meneh nggih disebutke teng hasyiah, lebih detailnya lagi adalah napa? Anteng antarane dua obahan. Mau rukuk nih kan asale ngadeg terus bariku rukuk kan obah nggih. Ya, terus bariku anteng, terus bariku i'tidal. Nggih, ngadeg sangka rukuk. Lah, anteng antarane napa? Dua obahan. Niku kados ngoten. Sekirane anggota niki mau napa jenenge anteng kabeh wis ya anteng wis napa jenenge suka obah. Lah engko kadare maca napa subhanallah. Jadi antenge sepira, dawane sepira, minimal dengan kadar maca subhanallah. Nanti orang maca subhanallah temenan tapi kadare mawon. Ya dikira-kirano 2 detik tapi ro iku ya. Sing penting sampean rukuk terus badhe niku anteng sik. Dadi aja langsung ngadeg i'tidal aja. Nggih rukuk tumakninah sik. Nggih. Iku napa jenenge tumakninah? Yaiku anteng antarane dua obahan. Wal musannifu lan utawi kiai musannaf. Sinten kiai musannaf? Al Imam Abu Syuja. Sing aran kitab Matan Abi Syuja nggih. Ya ja'alu iku dadiaken sapa musannaf at-tuma'ninata ing tuma'ninah fil arkani ing dalem pira-pira rukun ruknan. Dadekno ing apa? Ruknan ing rukun mustaqilan kang tersendiri. Wa masya lan wis melampah lumaku alaihi ngatasé niki wau dadi akan tumakninah rukun tersendiri. Mau An-Nawawi sapa Imam An-Nawawi fit tahqiq ing dalam kitab tahqiq. Kitab tahqiq niki kitab terakhiripun Imam Nawawi. Jadi ana perbedaan pendapat dalam ya podo-podo kitab Imam Nawawi. Yang didahulukan adalah kitab At-Tahqiq ini. Wa ghairul musannifi lan wa masya alaihi An-Nawawi wa ghairul musannifi wa ghairul musannifin lan saliyane musannaf ya ja'alu iku dadiaken sapa saliyane musannaf ha ing tumakninah hayatan ing sifat tabiatan kang ngikuti lil arkani maring pira-pira rukun. Terus teng mriki nggih kiai musannaf Imam Abu Syuja menjadikan at-tuma'ninah sebagai rukun tersendiri. Dihitung siji rukune, dihitung rukun siji. Terus begitu pula Imam Nawawi dalam kitab At-Tahqiq iku ya tuma'ninah dijadikan sebagai rukun tersendiri, dihitung siji. Tapi ana ulama liya saliyane musannaf niku sing menjadikan napa tumakninah ini bukan sebagai rukun tersendiri, bukan, akan tetapi sebagai sifat yang harus nempel pada suatu rukun yang lain. Jadi ngeten. Nah iki mau ngitunge rukuk dihitung rukun tersendiri, tumakninah dihitung rukun tersendiri. Tapi ana ulama liya ndadekno sing rukun niku trima napa cuman sing dianggap rukun niku napa cuman rukuke. Lah adapun tumakninah iku adalah sifat yang harus nempel pada rukuk iku mau. Wajib
Wajib ana rukuk. Ya engko di antara syarat sae rukuk iku kudu ana ninah. Paham betul? Lah khilafe ning kene iki khilaf sing lafzi, artine napa? Ya antara ulama sing berpendapat bahwa tumakninah sebagai rukun tersendiri maupun tumakninah ini adalah sifat yang harus nempel pada rukun yang lain. Iku khilaf lafzi. Artinya apa? Dua-duanya sama-sama mengatakan bahwa tumakninah hukumnya apa? Wajib. Barang siapa sholat tanpa ana tumakninahe sah mboten? Mboten sah. Ya. Bagi kedua kelompok tadi mau padha-padha ngarani mboten sah nek ora ana tumakninah. Jadi keduanya mengatakan wajib tumakninah, ya paham ya. Jadi ngono ya, nek ora ana tumakninah ora sah. Nah, traweh niku kudu sing ngati-ngati, misal salat ning ndi, kono traweh cepet. Ya delok se imame iki traweh cepet, rukuke sujude ana tumakninah apa ora. Nek gak ana tumakninah maka sah boten sah. Cepet-cepete kaya apa ya kudu wajib napa tumakninah. Nek gak ana tumakninah salate boten sah. Ojo sampai salah paham nggih. Kan ana sebagian ulama yang mengatakan ya tumakninah gak rukun. Iya memang ra rukun. Nggih, bukan sebagai rukun salat tersendiri, akan tetapi iku adalah sifat yang harus nempel pada rukun yang lainnya iku mau wajib podo-podo. Jadi ulama yang mengatakan tumakninah bukan suatu rukun tersendiri podo wajibno ya sama mewajibkan tumakninah. Ya padha ngarani nek gak ana tumakninah salate baik salat wajib maupun sunnah iku ora sah nek gak ana tumakninah. Wasabi'u lan utawi kang nomor 7 arrafu iku ngadeg ya, arrafu iku munggah ya, munggah minar ruku'i sangking rukuk wal i'tidal lan i'tidal qaiman hale ngadeg alal hayati ing atase tingkae allatika nakang ana sapa wong alaiha ing atase allati qabla ruku'ihi kang tetep ing dalem sadurunge rukuke wong. Ya hayai mau bayane piwon min qiyami qadirin, bayane ngadeke wong kang mampu wa qu'udi ajizin lan lungguhe wong kang ora mampu anil qiyami saking ngadeg. Ya niki disebutno sing nomor 7 adalah napa? Munggah lan i'tidal. Nah, niki disebutke kata-kata arrafu niki janjane mboten perlu. Kenapa? Karena sing dimaksud adalah i'tidale. Lah arrafune ya mulai munggah niki sangka rukukmu ya. Nah, mulai munggah niki hanya sebagai muqaddimahe. Ya. Lah sing rukun intine iku adalah napa? I'tidale. Ngadeke niku lho i'tidale. Jejeke ngadeke niku. Jadinya ora perlu disebut ki arrafun, cuman al-i'tidal ngono tok wis cukup. Lah engko ya kepiye-piye tetep arrafu tetep ana. Nggih, tetep ana arrafu. Karena engko ana kaidah mala yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Sesuatu sing ora iso ya sesuatu sing ana kewajiban ora iso sempurna kecuali dengan sesuatu tersebut, maka hukumnya nggih wajib. Nah, i'tidal gak iso ngadeg kecuali gak iso hasil. I'tidal ora iso hasil. Sampeyan ora iso i'tidal kecuali munggah sangka rukuk. Maka munggah sangka rukuk hukumnya nggih apa? Wajib. I'tidale nggih i'tidale jejeg napa jenenge i'tidale nek memang sadurunge rukuk iku mau kok ngadeg ya i'tidale ya balik ngadeg. Nek sadurunge rukuk iku mung kok lungguh, ya contohnya ana wong ora iso ngadeg. Nggih, ana wong ora iso ngadeg. Salat wajib akhirnya oleh linggih mboten? Angsal linggih. Maka nggih bar rukuk i'tidale ngadeg apa linggih? Linggih. Nggih, i'tidale napa? Linggih. Nah asale ngadeg i'tidale pripun? Ya ngadeg. Paham ya? Nah, iku sing dimaksud
alal hayatil lati kana 'alaiha qabla ruku'ihi. Ya min qiyami qadirin bayane sangka ngadeke wong sing mampu wa qu'udi ajizin anil qiyami dan lingge wong sing ora mampu ngadeg. Ya begitu pula nek salat sunnah ya ngono kuwi. Ora salat sunnah kan ora wajib ngadeg nggih. Dadi salat sunnah meskipun sampean kuat ngadeg ora wajib ngadeg. Ya oleh linggih oleh tapi ganjarane separo. Tapi ganjaran apa supaya nah kok misal sampean lagian rasa-rasa salat duha terus badhe niku rasa-rasa ngadeg sampean ya linggih salate wis linggih maka engko baru kok itidale ya linggih. Nah aku ngoten maksudnya. Jadi itidale sesuai dengan sadurunge rukuk kepiye iku mau. Nek ngadeg ya ngadeg, nek linggih ya linggih. Wasaminu lan utawi kang nomor 8 at-tuma'ninatu iku tuma'ninah fihi ing dalem itidal al-itidal tegese itidal. Ya sing nomor 8 sabare itidal moyo tuma'ninah ing dalem itidal. Bar itidal yo kudune ana tuma'ninah. Nah iki termasuk mazhab sing termasuk ulama sing ngarani tuma'ninah niki dihitung beberapa kali, 4 kali. Rukuk tumakninah dihitung siji, i'tidal tumakninah dihitung rukun meneh. Nah, ada ulama yang mengatakan bahwa tumakninah dihitung cuma siji tok karena jenisnya podo tumakninah kabeh. Jadi pokoknya tumakninah, engko ana tumakninah rukuk, tumakninah yang sujud, tumakninah dengan ana sing ngarani tumakninah niki mboten sebagai rukun tersendiri akan tapi napa mau perkara sing wajib yang harus ada pada rukun yang lain. Lagi dihitung siji-siji. Wa tuma'ninatu wa saminu lan utawi kang nomor 8 at-tuma'ninatu iku tuma'ninah fihi ing dalem i'tidal. Al-i'tidali tegese i'tidal. Ya kudu ana tuma'ninah. Mau kadar pinten? Mahas subhanallah. Apa mau tuma'ninah definisi tuma'ninah apa? Anteng antarane dua obahan. Wattasi'u lan utawi kang nomor 9. Jadi tumaninah niku mau nggih kudune anteng artine napa? Anggota-anggotane niku wis tumetep. Nggih, pas ruku ya wis tumetep, pas ruku pas itidal gitu tumetep itidal. Iki tak elingno mumpung eling kula. Terus kadang ku nak do cilik ya nek gedhe katutan cilik ya mbuh iki ya. Nek cilik kan cah-cah cilik kadang ya bareng itidal terus sami Allahu liman hamidah tangane kan mudun dikene tak. Tangane obah ngene iki. Nduk cilik ngono ta sampean? Hah? Ya katutan gedhe apa ora? Ya. Nah kok ngene iki obah akeh niki. Nek obah akeh ngeten niki saged napa mbatalaken salat. Wis kudu sing anteng. Anteng wis tumetep anteng. Nah iki lagi dianggap napa wis dihitung mulai detik pertama tumaninah wis dihitung nek wis tumetep kabeh anggotane. Maksudnya wis anteng kabeh. Kemau wattasi ulan utawi kang nomor 9 as-sujudu iku sujud marrataini kelawan kaping pindho. Fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat. Jadi sing nomor 9 adalah sujud 2 kali pada setiap rakaate. Ya, setiap rakaate itu 2 kali sujudan. Kapan kok durung sampai 2 kali sujudan ya niki durung dianggap sak rakaat sing sempurna. Paham ya? Jadi sampean dianggap sak rakaat sing sempurna iku nek wis nglakoni napa mau sujud sing kedua. Sujud pertama, sujud kedua. Batas minimal sujud napa aqallu bulan utawi batas minimal sujud mubasyaratu ba'di jabhatil musalli iku tetemune sebagian bathuke wong kang salat mau diasujudihi ing panggonan sujude wong kang salat mau minal ardi bayane sangka bumi au ghairiha utawa saliyane bumi. Ya lemah utawa saliyane lemah. Ning bumi utawa misal ya ning papan kayu misalkan ya. Batas minimale nggih, batas minimale apa mau? Ya batas minimale sujud niku napa? Bathuke kena
bathuke kudu terbuka nggih. Kudu ana sebagian bathuk niki sing kena nggon panggonan sujud. Aja kaya cilik, ndok cilik iku ya sujud ngene iki bathuke ditutupi peci. Kaya ngono sah mboten? Nggih mboten usah. Cah cilik wis ora apa-apa nek cilik ya. Yang penting gelem latihan salat, nggih. Tapi nek wis balik ya kudu diperhatekno, kudu dikasih tahu. Dadi bathuke ngenani nggon panggonan sujude, baik ning bumi, di atas bumi utawa di atas misal papan utawa ning apa jenenge ning kapal misalkan ya iku kados ngoten. Lah terus niki di antara batas minimale meneh niki ana batas minimale meneh ya iki yang lain juga menurut pendapat sing muktamad ya, yang dipilih oleh Imam An-Nawawi, yang ditarjihkan oleh Imam An-Nawawi bahwa napa ana 7 anggota sujud iki kudu ya tememplek ning nggon panggonan sujude. Napa 7 iku? Napa 7? Mau bathuk siji ya, terus badan niku telapak tangan loro, berarti loro telu kira, terus dengkul loro, papat 5, terus bukan telapak jari kaki apa batine jari-jari kaki, batine jari-jari kaki. Iya totale ana 7. Iki kados ngoten ya. Sampean kudu mancit. Nah, sujud niku kudu mancit. Sujud kok ora mancit sah mboten? Mboten. Ya menurut sing muktamad mboten sah. Tapi engko nak menurut Imam Ar-Rafi'i niki mboten sing muktamad niku bathuke tok. Dadi sing dikenakno iku kudu bathuke tok. Bathuke kudu kebuka. Nggih. Menurut dua pendapat iku mau bathuke ya kudu kebuka. Ana sebagian bathuke sing kena ning nggon panggonan sujude iku mau. Nah, saiki ayo perhatekno. Bathuk iki wajib kebuka nggih. Wong lanang wong wedok bathuk wajib kebuka. Terus kedua telapak tangan wong lanang wong wedok sunnah dibuka. Kedua telapak tangan baik wong lanang maupun wedok napa sunnah dibuka. Terus badan niku dengkul nggih, dengkul bagi perempuan wajib ditutup, bagi laki-laki wajib apa sunnah. Ya, dadi nang kene iki disebutno makruh buka dengkul loro sing sakliyane sing wajib ditutupi. Karena ngene, ya delokno sing lanang iku wong lanang iki, wong lanang ya aurate pripun? Aurate wong lanang dalam salat pripun? Sesuatu yang antara pusar ambekan napa lutut. Artinya sesuatu iki mau antara pusar dan lutut. Jadi sing aurat iku sing antara iku mau. Nah, lutut dan pusar niki apakah termasuk aurat? Tidak termasuk aurat, akan tetapi iku mau aurat iku mau ora iso ketutup kecuali nek dipunjuli sithik. Berarti kudu ana punjulane, nggih mboten? Nah, kudu ana sebagian dari pusar, sebagian dari lutut niki kudu ana sing ditutup, wajib ditutup. Paham? Paham mboten? Nah, maka engko ana sebagian sing ora wajib ditutup. Nah, kok misal dibuka ana sebagian sing ora wajib ditutup iku ya, sing gak wajib ditutup ya. Dengkul sing rada bawah iki. Nah, kok misal ora ditutup iku hukume makruh. Nggih, hukume napa? Makruh. Tapi nek dengkul sing cedak pupu iku nggih, iku ya wajib ditutup iku ya karena malayatimul wajib bihi bahwa iku nek kanggo wong lanang nggih. Terus saiki kaki dua. Nggih, kaki dua kanggo wong wedok wajib ditutup. Kanggo wong lanang sunnah dibuka. Sunnah napa dibuka. Iku kados ngoten. Niki batas minimal sujud nggih, minimal sujud juga harus asafiluhu nggon ngisore. Artinya apa sing rendah, bokong niku lho. Bokong dan sekitar bokong niki kudu luweh dhuwur daripada sirah ambekan napa pundak loro. Jadi sujud kudu ngono. Sujud niku bokonge kudu luweh dhuwur daripada sirah dan pundak lorone. Paham ya?
Paham mboten? Iki nunjukno bahwa kita iki nggih anggota tubuh kita sing paling kita mulyakno iki kan sirah ya, sing paling diangkat terus iki kan sirah. Perkara sing ina iku diantarane bokong. Lah iku nek pas wayah salat nggih, pas wayah salat ya, di hadapan Gusti Allah kita harus merendahkan diri. Nggih. Merendahkan diri dengan cara napa? Sirahe iki dokokno luwih ngisor daripada bokonge. Perkara sing biasane kita anggap nggih kebanggaan sirah niki nggih niku pas wayah salat iki lebih rendah daripada perkara sing biasane kita anggap kita anggap hina yaiku bokong. Dadi kados ngoten. Ya sujud niku bokonge kudu luwih dhuwur daripada pundake daripada sirahe. Kok misal sejajar ya, misal napa sejajar sah mboten? Mboten sah. Ya, sejajar mboten sah. Ya, apa meneh kok isih luwih dhuwur apa jenenge, isih luwih dhuwur pundake, isih luwih dhuwur sirahe. Ya ora sah iku. Contone misal sampean kok salat Jumatan keri misalkan. Terus bariku neng nggon tik-tikan sikile sing ning bagian ngisor, terus bariku sujude ning tik-tikan sing bagian dhuwur misalkan. Iki sirahe sing dhuwur luwih dhuwur utawa sejajar daripada bokonge, maka sah mboten sujude niku? Mboten sah. Nek sujude mboten sah maka salate nggih mboten sah. Paham nggih? Ya tak bene anggota pitu ana anggota sujud ana pira mau? 7 apa bathuk, 2 telapak tangan, kedua dengkul, terus kedua batine jari-jari kaki. Terus badane ku sujud niki kudu napa? Bokonge kudu luwih dhuwur daripada sirahe daripada pundake. Paham? Nah iku batas minimale sujud. Wakmaluhu kurang sithik. Wakmaluhu lan utawi sempurna-sempurnane sujud an yukabbira iku yen to takbir sapa maca takbir sapa wong lihuwihi ya krana oleh mudune wong li sujudi maring sujud bila rafiyadaihi kelawan tanpa ngangkat tangan loro. Wayado alan nyelehaken sapa wong rukbataihi ing dengkul lorone wong sumayadaihi ing mongko nuli ing tangan lorone wong sumajabhatahu mongko nuli ing bathuke wong wa anfahulan irunge wong. Jadi nggih sing sempurnane sujud pripun? Sempurnane sujud nggih niku maca takbir, ameh mudhun niku maca takbir. Allahu akbar. Jadi mulai mudhun niku mulai Allahu akbar ya. Mulai mudhun sampai i'tidal ning sujud mau lho. Mulai mudhun niki wis maca Allahu akbar. Terus disunahno panjangno. Allahu akbar sampean sujud. Sujud lagi mbok barno. Allahu akbar. Paham ya? Niku kados ngoten. Ya, maca takbir tanpa wonten ngangkat tangan. Jadi disunahno ngangkat tangan niku kapan? Iku ketika berdiri sangka rukuk ning i'tidal. Berdiri sangka rukuk ning i'tidal. Nggih, sami Allah liman sampeyan ngangkat tangan ora apa-apa. Tapi nek pas wayah mudhun nggih, pas wayah mudhun sangka i'tidal ning sujud, apakah ngangkat tangan? Allahu akbar ora usah. Paham nggih? Paham mboten? Iku mau tanpa ngangkat tangan. Dadi takbir nggih, takbir kanggo mudhun ning sujudmu ya. Terus badhe niku nah iki urutane ngene. Urutane pripun? Urutane nyelehno dengkul lorone sik. Nggih, iki kanggo sing nom-nom iso kuat. Nek sing tuwa-tuwa kudu tangan loro sik iku ya. Apa jenenge mbagani awake kudu ra kuat, tangan loro sik. Iki sing sunahe ngoten, sunahe mudhune ku pripun? Nyelehno dengkul lorone, terus badhe niku nyelehno tangan lorone. Terus lagi nyelehno apa? Bathuke ambek nyelehno irunge. Jadi sunahe irunge niku ditempelno juga ning panggonan sujud. Paham nggih? Iku sunnah. Ya meskipun sebagian ulama ana sing ngarani wajib, tapi kayaknya bukan di ulama kita ya.
ulama mazhab Syafi'i ya di luar kajian sing wajib no. Tapi kalau di kita nyelehno napa bathuk iki wajib, nak nyelehno irung nggih, nyelehno irung. Nak nyelehno bathuk wis kabeh ngarani wajib ya. Nyelehno irung nggih, nyelehno irung napa hukume dewe kita sunnah. Paham nggih? Saya ning kene jabhatahu wa anfahu ma'an. Ya tegese bareng-bareng. Dadi ora bathuk sik lagi irung gak, tapi bareng-bareng ya. Bathuk plus irung langsung bareng. Ngoten. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.